Halo, jarene Mas Anggara. Ndelek nang luar iso digendak bose lah piye. Kok intine ngono terus karo Mas Sudarwoko menangi Mas Sudarwoko iki jenenge pecinta kete. Jarene lek bose sampe iso jengat ngono piye, he? Lek jengat ontong ngiyonge piye? Ya lek jengat ya ben ngapono ontong ngiyonge juragane. Salalai jelalatan. Lek juraganku ki tak kandhani ya, dhek duwe penyakit kanker, mbuh iso jengat mbuh ora wong tau tak grayai. Ya kemungkinan sih iso, cumane kan ya lek jengat suwi iki ora mungkin. Lagi punake Cina kan cilik, ontong iyonge cilik. Nek Mas Anggara, Mas Sudarwoko ki mesti gedhi dawa nlonteng. Nek wong Indonesia ki luwih coklat, luwih yahut, luwih kenyal atos. Lek wong luar-luar ngene iki empuk-empuk. Panggan jengatan nek wong Indonesia Raya. Nek wong Indonesia Raya ki enak, kenyal, atos, warnane ki ya menawan coklat. Saenem seneng warna sing ireng karo coklat, sing wireng menggeleger, ileng gleseng-gleseng. Nek Mas paprika ngono kae, jan saenem ulala seneng banget. Kaya lek dibekep apa dilebok ning ngene iki peh. Jan top marko top oh yes gables mendes meyes rasane iso klukuk kliki klokok ngerti pra nek wong Indonesia ki coklat ya coklat ireng terus kok ireng ya klata ireng ya nek wong Indonesia pun kan ya ireng coklat batang-batange kadang ki enek sing warnane ungu terong ngono kae rada ungu terong piye apa ndase iki apa kakean dikum ya dikum nang nggen gua Majembut kuwi mang ya nang gua Majembut iki dikum terus warnane malih rupa ki malih rupane iki kaya ungu terong semu-semu apa klawu ngono kae kan enek lho piye to aku tau nemoni di nganu di share wong ngono ki tau nemoni aku anggitane terus lek kaya aku digendak juraganku ki ya ora mungkin digendak juraganku wis ora duwe ngene lek musuh saenem ora duwe upas karena apa saenem ki matre alias emoh susah meneh emoh kiri lah saiki lho nek awake dhewe dingge nyanyah runyah wong luar negeri dingge kok jangankan wong luar negeri ya to aku wong bangsaku dhewe wong pribumiku dhewe kuwi ae emoh lek ora enek fuluse emoh lek ora enek duite saenem urip iki gawe duit aku tuku sotek gawe duit wedak gawe duit ya to pengen ayu ki gawe duit iki gawe duit pentil iso kenyal iki kudu gawe duit hand body ngene iki mangki gawe duit cewek dalan bayi ku gawe duit tukune sabun karena mbok kurang gawe sabun kulaan iki yo mesti gawe duit terus koyo no lipen gincu ngene iki yo gawe duit lelek terus nek mek trimo nyah-nyoh gratisan apa meneh awake dhewe kontoro karo lanangan karuan nek sainem iki dadi lontai nek hargane mosok arepe mok tumpak-tumpaki gratis urip iki nggae dhuwit mangan kuwi tuku sego nggae dhuwit ngono adewe nyapo-nyapo ki nggae dhuwit iki karo aku ki karo garo-garo kupinge si kuku gendut si momo nggih kon garo-garo aku apapun ki nggawe dhuwit dadine iki nek mek trimo gendaan yuk aku iso nyenengne awakmu yuk aku iso muasne kowe aku nek ku gedhi lho nek ku ngene nek mau gedhi ya lek renek duwite saenem ki enggak mau apa nek kontoro karo wong lanang ora sudi ganteng dapuramu ora sudi saenem ki sing dibutuhne ki duduk rai ganteng ya to duduk peligote rai dapurane orang ganteng ora apa-apa sing penting sifatnya baik orang bukan cowok yang pura-pura baik pura-pura duwe sifat baik sing pura-pura sok kasih perhatian ujung-ujungnya njaluk duit nang wong wedok saenem emoh ngono lele metrimone lanangan ganteng terus njaluk duit wong wedok tak depak karo aku
ora berlaku bagi Sainem, ndak berlaku. Sainem ora kedanan wong ganteng, ora pengen wong ganteng. Pingine Sainem iki wong sing kuat ngekete, perhatian, sugih dhuwit, ora sugih janji, ora sugih gombal, ora sing sok perhatian. Iku lele mentrimo nembah celehmu gedhe nem ngene mending Sainem dadi lontai. Ngono lho. Ya begitulah. Jadi lek digendak majikanku sing gak duwe dhuwit bolo kaya Mas Anggar Sera. Emoh Sainem emoh. Emoh. Mending tak lucu dewi, mending tak seselit